Lagi. Wah, ulune jan istimewa lho bola iki bola. Pedesnya waras sehat lur, uga sangger bola ya. Jan aman pol iki, heeh. Pol 1 2 3 4 5 6 7 iki lur nang jero iki 7 bola ya iki. 7. Engko dibuka rego apa di japri Mas? Japri sini japri Mas ya. Soale yo arep dibuka rego ki engko dhisik cilik-cilik lur ya. Nek enek sing minat engko yo langsung ae japri ning gone Mas Kaleb nomor. Izin sik to karo sing duwe kandang sik. Mas, assalamualaikum Mas, izin Mas Kaleb nggih. Iki ketoke karo ngedol wedhus ki akeh ketoke. Ah, mboten Mas. Oke, siap. Ketokne sih Mas ya. Tas sepil kok jopo Mas Kaleb nggih. HP yang ini. Oke, bola. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama channel Markis Official. Pada kesempatan hari ini kita liputan di tempatnya Mas Edi, oh ya Mas Edi. Untuk alamat kita di Kabupaten Ponorogo, Desa Sempu, masih di Kecamatan Ngebel lagi, dulur nggih. Dan hari ini konten kita di penjualan kambing ya, ya. Ini nyepaki dulur-dulurku sing arep golek calon pacek ya, boleh. Luar biasa gitu lur. Ini hari ini kita berkunjung di tempatnya Mas Kaleb boleh ya. Di Sempu, Ngebel, Jawa Timur. Tak urunge nyepil rego tak keliling-keliling langsung ke kandang sih lur ya. Kali kemarin juga banyak request lek arep nyepil wedhus yo di sepil kabeh sing nang kandang Mas. Oke, hari ini tak redikan lagi nang Jemoko bolo ya. Di Jemoko lha gedhe lho tibake wedhus iki lur. Iki centang njaba. Tok centang njaba apa kene? Oke, siap, heeh. Sik tak sepil-sepil bolo ya. Ki maskote Mas Kaleb ki sing sempat viral nang Facebook mbiyen iki lur iki sing delok jutaan wong iki Mas. Di jantanmu gini sik. Lho piro Mas Kaleb sing dijual Mas Kaleb piro Mas Kaleb? Heeh, loro iki. Wo sampe-sampene iki ya diketokne sisan to Mas Kaleb ya. Sik iki lur ya tak. Umuran piro Mas Kaleb? Oh, umur kasinan. Heeh. Heeh. Iki lho ya. Iki sampe-sampene iki golek kira-kira nek sing minat ngono ya. Lebono sih Mas. Sing cepet Mas. Ya, iki lur ya. Tak sepil nih. Lebono sih kita rekomendasikan ada ya sebenarnya oke lur ya sing dijual iki. Ana sing kepala merah ya ana sing iki Jemoko lho ya. Iki engko disepil regane umure lur sing dijual lho ya. Siji loro telu papat lima enam 7 iki lho nang jero iki 7 bolo ya iki. 7. Engko dibuka rego apa di japri Mas? Japri Mas. Sini japri Mas ya. Soale yo arep dibuka rego ki engko dhisik cilik-cilik lho ya. Nek enek sing minat engko yo langsung ae japri ning gone Mas Kaleb nomor bolo ya. Engko sing dibuka rego sing gede-gede ki Mas Kaleb ya. Nah. Ayo langsung Mas diawali sama sing gede iki Mas Kaleb. Sing iki Mas. Iki. Tak sepil iki bolo ya. Ya. Yang kita sepil pertama iki bolo ya, iki jantan iki. Kok tak cukup meteran diukur TB-ne piro bolo ya iki. Ini untuk calon pacek lur ya, untuk pacek. Weh. Rewo-rewo iki bolo kepala hitam. Nah, iki kita ukur TB-ne berapa. Disepil alon-alon. Jangan ukuran kita piro. Nah, tek ngarep, tek seret. 1 meter up Mas. Ya kita ya. 1 meter iki bolo ya, TB 1 meter up. Iki umure piro Mas Kaleb? Terus Mas iki anu. Pakai kuel sak pasang. Kuel sak pasang coba dicek Mas. Oh iya, kuel sak pasang. Berarti iki umure secara sik 2,5 tahun Mas ya? 2 tahun setengah iki bolo ya.
Mas Kaleb iki kok bukannya kita itu mau jual keranda Mas yo, kok arep kok pamer keranda ki yo ora, yo wis pengen ngerti wae Mas yo, Mas Kaleb yo. Mau kan jantane ning kono ning Mas yo, bapake Mas ning jero kandang Mas yo. Berarti iki isih mambu buyute sengkelat. Iki biyen bapakne kaya anake kliwon to Mas yo. Heeh, ya kliwon kuwi anake sengkelat iki tibone buyut iki maksudnya gak kok arep pamer keranda uga bolo ya. Ya mung pengen ngerti ae jalure saka wedhus. Biasane kan Apa ngono sing tekok ngono ya. Jadi kita buka sekalian iki kerandae masih dari jerabang sengkelat neng iki mutune ndasi ireng lur ya. Nah iki kepala anu merah Bapak. Oh bapak iki kepala merah. Iya Mas, bapak iki kepala merah gitu lur ya iki. TB-ne 1 meter up. Umure 2 tahunan setengah Mas yo. Heeh. Cara iki cetakane ning kene oke Mas yo. Iki ya. Iki urung Mas iki. Kurang penangge ngawin. Loro Mas iki. Oh, heeh, iki lho ya. Heeh, iki. Iki salah sih meteng-meteng. Masa Mas? Isih meteng-meteng. Oke, siap. Terus iki kok kira-kira sing pertama iki cara dibocori harga no kira-kira buka harga berapa Mas? Kira-kira nanti Mas Kaleb? 15 Mas. 15 juta nggih Mas nggih? Ah, 15 juta bolo ya iki. Nego Mas. Oh, nego. Ah, iki 15 juta nego bolo ya. Engko sing 15 wis free ongkir apa ora Mas Kaleb? Engko nek sak tak cedek no ya sepi ongkir Mas. Menyesuaikan lokasi ngono Mas. Lek ming areal Ponorogo tok no kira-kira wis free ongkir Mas ya. Heeh. Yo soalnya ngene Mas Kaleb iki kan cara penggemar Marvis iki tekan ngendi-ngendi Mas yo. Kadang sampai luar Jawa bareng kok yo infone lanjut genahe ben WA ngono Mas yo. Nah iki materi pertama yang kita jual jantan umur 2 tahun setengah poel 1 Mas yo. Poel 1 masih jalur dari sengkelat iki bolo ya. 15 juta kita buka harga, masih nego. Wedhusnya aman Mas yo, gak cacat Mas ya. Aman poel ya. Nah iki lur ya. Iki aman, iki materi pertama. Terus geser sing jemokon jero kae Mas Kaleb. Jemokone iki. Oke, lanjut lagi lur, hari ini yang kita liput ada 2 jantan iki, sing satu nih iki sik jemoko. Jemoko Mas Kaleb yo? Jemoko. Umure 7 sasinan. 7 sasinan Mas ya. Kalau bicara spek iki yo speke yo sing ngene iki lah lur, sampean cek dhewe enenge barange. Iki barange niki lho ya iki. Ini sing apik-apik tapi iki lho ya yo kabeh iki kadange enek sing menghobini wedhus sing model ngene-ngene iki. Iki calon nggih pacek lho ya. Pacek ae. Kok nggih kontes iki lho, nggih pacek ngono lho ya. Balungane gede Mas iki. Sik jasa tak. Wih, awake lemu. Iki combor oke, ijon oke Mas ya. Ijon oke. Nek telingane ya wis ngono lho barange. Ini iki Mas. Barang ekonomisan iki lho ya. Apa Mas ngarani ngopo apa piye iki? Hah? Nek ngarani piye iki? Oh gak plek to. Heeh. Piye ya jenenge? Heeh Mas, heeh. Ya sing iki lah barang lur ya. Sampe tamat-tamat dhewe iki umure sik 7 sasi bolo ya iki. Nek songo TB-ne kira-kira wis 70-an iki lur. 70-an bolo ya iki. Iki spek iki sing ngene iki. Umur 7 sasi. Terus iki engko kira-kira dibocori harga berapa Mas Kaleb? Iki murah Mas. Murahe piro engko murahe? 3,5 Mas. 3,5 Mas. 3,5 ini nego apa nanti iki Mas? Ini ku ya oleh Mas. Negone tipis ya. Nego tipis bolo. Negone tipis. Heeh. Cedek-cedek ya wis. Tetap menyesuaikan lokasi bolo ya. Menyesuaikan lokasi kita sepilih terus sampai amat-amati dhewe sampe cek dhewe bolo ya iki. Aman rasa clear to? Aman nih. Aman yo, utuh loro ya. Nah, utuh loro gitu. Iki bahan pajak ekonomis 3,5 juta lur iki. Mari 7 sasi. Niki bolo ya. Iki kerandane Bandungan gede Mas. Bandungan gede. Siap. Iki sing materi nomor 2. Terus sing cemle-cemle tok-tokne mau Mas. Jale Mas iki. Kira-kira ki ana sing tekono piye Mas Kaleb? Mungkin ana sing tekok. Heeh. Mas. Kayak kalau sitok mau rada kecepet lur sik lur. Iki sebenarnya yo cara cocok rego kita ini dijual Mas Kaleb ya. Umurane iki sak umuran to Mas? Umuran kalih niku. Prosasi. Umuran. Heeh. 3 dino, 2 dino. Sing iki Mas yo. Nah, sing kepala merah iki kita jajal Mas sampe cek Mas iki kita ya apik to iki. Sing jalewas Mas yo. Sing kepala merah bolo iki ya. Sing kepala merah iki. Wis ngene iki ya. Heeh. Masa iki gak tok ngei bocoran rego Mas sing kepala merah iki Mas. Sire gak didol Mas iki ngomongan iki. Si artine pani dhewe. Cilik-cilik Mas. Tapi kok lek enes sing minat ben japri ya Mas Kaleb ya. Enek sing ben japri lah. Ben japri ae lur ya. Jadi hari ini yang kita keluarkan sementara yang kita buka harga 2 ekor Mas Kaleb ya. Oke, siap.
Sampun Mas Kaleb nggih dilepokne jam 9 Mas. Ditoke mate kecepet mari Mas yo. Mari yo. Sik. Sampun bono apa Mas yo? Kaengke mari anu kuwi. Yang kita jual hari ini ada 2. Sebenarnya ada cemple-cemple belum kita buka harga bro ya. Si jantane tahun Manut pengen ngerti bapaknya sih iki ditokne gak apa-apa. Nah iki maskote karena di sini anu bolo wilayah Ponorogo mungkin yang mau mencari Raja Pacek Mas Kaleb ya. Raja Pacek iki lho Lur. biasa Mas. Disiapi bolo iki. Wis sing arep golek jasa pacek iki Lur ya iki. Maskote Mas Kaleb iki. Sik Mas. Wis bolo ya dilebokne iki wis disepil bolo ya. Sudah kita sepil harganya, kita buat harga 15 juta bolo ya nego. Umurnya 2,5 tahun, well 1 pasang bolo ya. Wah, ulune jan istimewa lu bolo iki bolo. Wis tanggetan mel kowe Mas Doe, madheporene Mas Doe, tanggetan mel kowe Mas pokoke. Saya rata rene ben rata anu. Nah. Iki bolo ya. Wedhuse waras sehat Lur, uga sangklir bolo ya. Aja aman pol lagi. Heeh. Pun Mas Kaleb dilepokne anu Mas. Tuh, dilepokne. Pon alon Mas. Sip, aman. Masalah iki Mas Kaleb ngetokne maskote iki bolo ya. Iki sing sempat viral biyen Lur. Pas buku jan sing delok jutaan iki Lur iki Lur. Rata wates kayak iki ya ora didol Mas ya. Iki mau ming dudohne Lur, ming dudohne bahwa jantane Mas Kaleb sing ngetokne jantan sing dijual tadi. Iki bapakane. Padha ngluwi-ngluwi bapakane lho gede Lur. Ya Mas Kaleb ya. Nah iki putune sengkelat. Anu karo bapakane gede kae. Iya Mas ya, heeh. Nah, iki, tapi ini belum kita jual lho bolo ya. Iki belum kita jual. Heeh. Iki juga menyiapi untuk anu Lur, untuk jasa kawin, jasa pacek. Nek tarife japri ya Mas Kaleb ya. Japri ya Kaleb. Anu sampe jenenge langsung hubungi Mas Kaleb bolo ya iki. Iki jantan sing ngetokne sing dijual Mas Kaleb sing regane 5 juta mau bolo ya. Iki. Putune sengkelat iki Lur ya. Iya Mas, putu anak kliwon tapi iki ya. Anak kliwon gone Pak Kardi ya. Nah, kan anak kliwon gone Pak Kardi, tapi saya ora tau dikumbas belas iki Lur. Saya ora tau digoyang Lur iki Lur. Oh, iki jan bringas pol. Sip. Pakane ijon campur Mas Kaleb ya. Nah, iki Lur pakane iki. Silasa ta Mas? Iki babon-babone nek sing dijual ora Mas Kaleb? Mboten nggih doro-dorone sing siapan kawin ngono gak ono. Sing kepala merah iki. Mboten di. Dereng dijual. Oh, oke Lur nggih. Oke, matur nuwun Mas Kaleb nggih. Oke. Nggih, mungkin mugi-mugi saged sold out iso yen cedekan kene Mas Kaleb ya. Sementara yang kita buka harga tadi ada 2 ekor Mas ya. Sing cemil-cemil lek minat ben japri ae Mas ya. Nah, urung patut jeneng lek diminatine jare ya oleh Mas Kaleb ya. Oke, siap. Nih, matur nuwun Mas Kaleb nggih. Oke, bolo nggih yang kita keluarkan hari ini ada 2 ekor jantan semua bolo ya. Untuk alamat kita masih di Kecamatan Ngebel, desanya Sempu, Ponorogo, masih di Jawa Timur. Teman TK Mas Edi bolo ya, peternak muda yang ada di Ponorogo lagi bolo ya. Nanti barangkali dulurku ngarit semua mencari bahan breedingan untuk calon pacek bisa langsung hubungi nomor Mas Edi dulur ya. Nanti tak kasihkan di layar video. Untuk alamat kita di Ponorogo bolo ya. Mungkin seperti itu, ada kurang lebihnya dari Marvis Official. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kita akhiri, selamat sore. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.